Niso satu permohonannya penting banget diteni ya. Iki gawe jimat sampean lho aja dilalekno. Nek sampean butuh satu perkara, harus kasil saknalika urusane gedene setengah mati. Contone sampean besok nek wis gedhe, gak payu-payu rabi, ditawak-tawakno gak ono sing ngarepi. Wedok rungokno nisan gedhe, gak payu lagi, tawak-tawakno gak ono sing ngarepi. Ayo gunakno selawat kanggo ndonga. Tangi tengah wengi odok-odok Gusti Allah lantaran maca selawat dengan susunan kata-katane ibadah iku ana sing lillahi ta'ala titik. Aja dicampuri macem-macem. Ana sing krana swarga, ana sing krana ganjaran, ana krana tolak siksa, tapi ana ibadah krana donya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fadilatus sholawat utawi iki ku keutamaning maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara ibadah sing iso ndadekno sampean besok mlebu swarga, gak bakal mlebu neraka, iso sugihna swarga iku maca sholawat. Banyak cara lho untuk kaya no akhirat. Di antarane maca sholawat. Dalile qala Allah taala, ngendika sapa Allah taala, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Cara Jawane Gusti Allah, inna sak temene Gusti Allah wa malaikatahu lan malaikate Gusti Allah. Gusti Allah lan para malaikate iku yusholluna padha maca sholawat sapa Gusti Allah lan malaikat alan nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Gusti Allah maca sholawat, malaikat maca sholawat. Ono apa iki? Gusti Allah kok sampe ngendika ngene iki? Gak tau lho Gusti Allah ngendika. Gusti Allah sembayang, malaikat poso, gak tau. Sing ana nek Qur'ane Gusti Allah maca sholawat, malaikat maca sholawat. Ini ada udang di balik batu. Angen-angen sampean dawakno, Gusti Allah kok sampe ngendika ngono, ana apa? Gusti Allah maca sholawat, malaikat maca sholawat. Mosok cah Gusti Allah sampe ngrempong ngendika ngono sampean kok gak ngerti. Lah tujuannya apa? Tujuannya terus ayat ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Eling-eling ya ayyuhalladzina, eling-eling wong akeh. Para menungso Gusti Allah sing ngendika amanu kang padha percaya sapa alladzina, wong-wong sing percaya nek Gusti Allah pangeran sampean Kanjeng Nabi Muhammad utusane Allah temenan, jare Gusti Allah temenan. Selu padha maca sholawat sapa sira kabeh, ayo padha ngake-ngakeno maca sholawat alaihi marang Kanjeng Nabi. Gusti Allah gak mek ngongkon tok, tapi Gusti Allah sampe ngrempo dengan terusi ayat wasallimu lan temenan padha maca salam sira kabeh, maca sholawat maca salam marang Kanjeng Nabi Muhammad tasliman kelawan maca salam sing temenan.
tasliman lan maca salam sing temenan. Lho delok ta Gusti Allah sampe ngrempo-ngrempo ring sampean kabeh menungso temenan aja lali sama supaya ngake-ngake maca sholawat maca salam marang Kanjeng Nabi Muhammad temenan. Gusti Allah gak ngongkon tok tapi Gusti Allah ya ngendika, Gusti Allah ya maca sholawat lho, malaikat ya maca sholawat. Masa Gusti Allah maca malaikat maca samendika maca kok gak gelem ana apa iki? Wah, nggone ndelok dalile iki sampean gak ana ibadah sing mulya kaya-kaya ngungkuli maca sholawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Maca sholawat iku nyorok ring Kanjeng Nabi. Wis dadi tata carane nek donya, sampean kepengin ditulungi Pak Bupati, sampean kudu nyorok Pak Bupati. Kepengin ditulungi Pak Polisi, kudu nyorok Pak Polisi. Gak nyorok gak ditulungi sampean. Sampean kepengin ditulungi Kanjeng Nabi kudu nyorok ring Kanjeng Nabi. Gak gelem nyorok gak kira ditulungi. Lah nyorok ring Kanjeng Nabi apa pakai duit? Ndak mau. Pakai hadiah ndak mau. Pakai apa? Maca sholawat. Kanjeng Nabi ku alate Gusti Allah lho, sing didono ring alam donya kanggo nulungi para menungso supaya menungso gak mlebu neraka, supaya menungso padha mlebu swarga. Alate Kanjeng Nabi Muhammad. Pak, apa Gusti Allah gak kuwasa ta nglebokno swarga menungso, nyelametno menungso cek gak mlebu neraka karek ngenteni ditulungi Kanjeng Nabi? Sunnatullah. Cara Jawane Gusti Allah ning apa-apa ku padha kena dititeni. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Nek sampean teliti Gusti Allah nggih apa-apa ku padha kena dititeni. Apa gak kuwasa ta Gusti Allah marasno wong lara-lara kanek ngenteni ditulungi Pak Dokter? Sunnatullah. Pak Dokter iku alate Gusti Allah kanggo nulungi wong lara-lara supaya larane lunga. Apa gak kuwasa ta Gusti Allah nyelametno wong sing meteng tuwa, sing petentang gak iso nglairno katik ngenteni ditulungi Bu Bidan? Sunnatullah. Bu Bidan iku alate Gusti Allah kanggo nulungi wong meteng tuwa sing petentang gak iso nglairno, saengga ditulungi Bu Bidan iso selamat cower bayine lair. Bu Bidan alate Gusti Allah, Pak Dokter alate Gusti Allah, Kanjeng Nabi Muhammad uga alate Gusti Allah. Wis dadi tata cara Bu Bidan gelem nulungi sampeyan nek sampean gelem bayar, Pak Dokter gelem nulungi sampean gelem bayar, gak bayar gak kira ditulungi sampeyan. Pak Dokter aku kena lara kanker, aku tambahan aku mau bayar, gak ngurus mati kaya wis. Bu Bidan aku meteng tua petentang gak iso ngair aku tulung aku mau bayar, gak ngurus gak mana kaya wis. Kanjeng Nabi yang ngono padha ae. Kanjeng Nabi gelem nulungi sampean nek sampean gelem nyorok Kanjeng Nabi, bayar Kanjeng Nabi. Bayare pakai apa? Maca sholawat. Wis iso mosok ngono kok gak iso kebuangeten. Diteni cahya carane kene ngarteni Quran, ngarteni hadis sampean tiru. Sampean rene bukan kanggo cek iso tapi bisa ulangno. Iki pesene Kanjeng Nabi, pesene Gusti Allah sampai ngerempong temenan ojo lali ngake-ngake maca sholawat. Sampai sampean tak todong ben mari salat nek iso maca sholawat naria ping 11 besok cek iso dadi wong paling sugih nek desa sampean, paling pinter nek desa sama sholawat naria diwaca ben mari salat ping 11 mari kabeh wiritan baru maca. Kene maca mulai tahun 68. Dijanji kiaiku kon nek gelem maca selawat ben mari salat ping 11 besok paling sugih sak desa iya temenan. Nyontone saiki terus waru yalan den critakno
annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaa iku teko sapa Kanjeng Nabi dzata yaumin ing dalam sijining dina Kanjeng Nabi teko metuki para sahabate wal busra utawi bungah iku turu katon apa busra apa bungah fi wajhi dalam praupane Kanjeng Nabi teko katon praupane bunga mengsam guyu kaya sampean mulai kiriman jajan dina Jumat mengsam ana apa Kanjeng Nabi kok teko-teko mengsam guyu ada apa ini faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi innahu sak temening kelakuan titik telu maknane kelakuan itu kata-kata pemisah jaa iku tekoni ingsun sapa Jibril malaikat Jibril sahabat padha takut Kanjeng Nabi lan napa sampean kok mengsam niku enten napa Kanjeng Nabi enten napa Kanjeng Nabi ngendika lho gek tas malaikat Jibril teko rene aku dikandani napa Kanjeng Nabi faqala mongko ngendika sapa Jibril malaikat Jibril ngomong ngene amatardo ana ta ora rido sapa sira Muhammad ya Muhammad Muhammad apa gak seneng ta awakmu enten apa malaikat Jibril enten apa kula sampean sanjangi kersane ngerti ngene lho Muhammad Allah yusolliya alaika ahadun min ummatika sholatan wahidah Allah yusolliya ing yen to ora maca selawat yen to ora maca selawat alaika marang sira ahadun sapa wong suwiji min ummatika sanga umat sira sholatan wahidah kelawan maca selawat kang sepisan sholatan kelawan maca selawat wahidah kang sepisan illa sholaitu angin maca selawat sapa ingsun illa sholaitu angin maca selawat sapa ingsun alaihi marang ahadun asron ping 10 malaikat Jibril ngendika sek kurang seneng tak awakmu Muhammad rene tak kandhani nek ana umatmu Muhammad gelem maca selawat sepisan ring awakmu umatmu tak dongakno iki padha ngono bareng iki umatmu tak dongakno ping 10 lah donga paling mandi dongane malaikat Jibril lah nek didongakno malaikat Jibril mesti cos campur pleng tok campur cer lho ora apa lah tujuan sampean apa ya terserah sampean maca selawat tujuannya cek gelis pinter mulai kaji mendongakno sampean cek gelis pinter ping 10 katean selawat nek digawe donga iku mandine setengah mati susunan kata-katane engko dipelajari pirang-pirang maca selawat iku donga paling mandi iku maca selawat mergo apa nek sampeyan maca salat sepisan ring Kanjeng Nabi dengan tujuan apa sak karepe sampean sampean didongakno malaikat Jibril sesuai dengan kebutuhan sampean ping 10 wis diangen-angen sing dawa iki pedoman lho awas tak ceritane sing gak ngerti wah cerita Pak Guru maneh ngerti yo wis mulai saiki aja leren-leren wedok-wedok iku sing seneng maca selawat dengan tujuan apa sak karepe maca selawat niate siji-siji ana niat njaluk cek oleh jodoh sing sae ana niat njaluk supaya cek sugih dhuwit hari depane
ana niat njaluk apa maneh supaya cek lho pinter sekolahe sholawat diwaca. Lah sholawat pusat iku mek loro, pusate siji sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad kanggo njaluk urusan donya. Loro Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad njaluk urusan akhirat, urusan rohani. Sallallahu ala Muhammad kanggo njaluk urusan jasmani, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kanggo njaluk urusan rohani. Tapi diniati lho. Nek gak diniati besok dadi ganjaran no akhirate. Kon ndonga bolak-balik tak critakno ya, ndonga iku ana sing krana Allah. Ana ndonga krana swarga, krana ganjaran, ana ndonga krana donya. Lan njaluk urusan donya nang Al-Qur'an didhisikno iku Rabbana atina fid dunya hasanah lah didhisikno. Sama sing akeh urusan donya lho padha mek aku nek ndonga sing akeh njuk urusan dhuwit, njuk dhuwit. Jarang njaluk swarga. Lho kenapa njuk dhuwit nek gak ndek dhuwit gak iso marekno masjid kaya ngene iki lho sakmene gedene mari direwangi wong akeh. Pondok sakmono gedene mbangun delok nek kene gak ndek dhuwit dari mana tuku semen tuku wesi. Wong bangunane sakmono gedhe-gedhine gak kene diitung saking akeh. Tapi kok aja nyalahno kene ndonga njaluk dhuwit, sampean terserah njaluk apa. Wis gedhe-gedhe njaluk bojo gak apa-apa, nek gedhe cilik-cilik aja. Undang gare kualat. Serungokno iku. Kudu iso ngarteni lho. Teruse waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika man sholla utahe sapane wong sholla iku maca sholawat man alayya marang ingsun. Salat mongko ndongakno alaihi marang man. Al malaikatu sapa malaikat. Masalah selagine sek maca sholawat, masalah selagine sek maca sholawat sapa man alaiya marang ingsun. Ngene dawuhe Kanjeng Nabi kabeh lho cah sing dilebokno hadis kene akeh hadis sahih. Tapi wong-wong lamungan mek krungune mek sitak-sitok iku tok wae hadise digandoli majalah Muslimun. Lho ngene dirungokno ta, ngene iki wong Lamongan, wong Paciran, iki dawuhe Kanjeng Nabi lho, rungokno tak kandhani. Kanjeng Nabi ngendika, sapane wong sing gelem maca selawat marang aku jare Kanjeng Nabi, temen para malaikat pon ndongakno marang wong mau. Selagine selawate sek diwaca, kadang sing seneng maca selawat. Untuk cek duwe tata krama cah nek maca selawat mbok iya padha karo nek ring Pak apa Presiden sama Soekarno aja muni Soekarno Pak Karno. Presiden sama Soeharto aja muni Soeharto ganti nek muni Pak Harto. Senajan Pak Harto muni nek nyelok aku Soeharto ngono tapi kene kudu toleransi. Megawati Bu Mega ngono. Gus Dur kan Gus do bae. Maca selawat tambahi Sayyidina Gusti Kanjeng Nabi. Senajan Kanjeng Nabi ngendika latu sayyiduni, aja gedhek-gedhekno aku. Medhi ae Kanjeng Nabi gak gelem karepe. Tapi no hadis liya Kanjeng Nabi ngendika ana sayyidu waladi ata aku sayyidul Gustine. Dadi nek iso tambahi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Aja gedheng kowe maca sayyidina lho. Sayyidina iku digedhingi gara-gara mungsuhe Kanjeng Nabi iku wong teko Bani Umayyah. Wong Mekah pecah dadi rong grup, Bani Umayyah, Bani Hasyim. Bani Umayyah ku mungsuhe Bani Hasyim, Kanjeng Nabi ku Bani Hasyim. Kadang wong Bani Umayyah gak seneng nek wong gedhek-gedhekno Kanjeng Nabi. Lho kaya apa? Wong muni Sayyidina peti mungsuhe, wong Jawa jotek melok-melok. Sayyidina padha karo Bu Mega, Pak Harto, Pak Karno. Aja Soekarno, Soeharto, Mega. Aja. Gak apik. Niku yo.
Nah saya kadung presiden kari Jokowi, Pak Jokowi, Pak Jokowi. Iki sedoke wong gara-gara Jokowi kok apa? Dadi sedok ayo tapi gak apa Bapak Jokowi Dodo tambahi Bapak. Cek pantes gak usah dipoko gak apik. Lha kring Kanjeng Nabi aja ngoko cah, wong samane Pak Guru gak wani ngoko, wani muni ring Pak Durrahman gak wani Pak Durrahman, Pak Dahlan, Pak sapa maneh Pak kabeh. Pak iku padha Sayyidina. Wis rungokno iki. Dadi wong nek gelem maca selawat marang aku jare Kanjeng Nabi, temen wae iku didongakno para malaikat sedaya ndonga apa terserah karep sampean. Sebab iku terus dawuhe Kanjeng Nabi falyakul becik ngucap sapa man indah zalika lo keliru cah iku gak falyakul iku kurang lam sitok fal yuqallil yuqallil tambah lam sitok ngas ya fal yuqallil qallala yuqallilu becik nyitikno sapa man fal yuqallil becik nyitikno sapa man inda zalika nalikane mengkono-mengkono selawat aul yukatsir utawa ngakeh-ngakehno sapa man aul yukatsir to ngakeh-ngakehna sapa man silakan sampean. Ayo maca selawat me saitik monggo jare Kanjeng. Maca sakakeh monggo Kanjeng Nabi saiki. Luwih akeh sampean maca selawate, luwih nemen malaikate ndongakno sampean sedaya. Maca selawat mek setitik ya malaikat ndongakno mek saitik. Iki cara ilmu alame ditata sing rapi. Besok sampeyan pinter kudu wis dalil ilmu alam liwat elektro liwat shooting liwat apa kaya apa sinare modele iki Kanjeng Nabi sing ngendika aja nyalahno nek ana ngakeh-ngakeh maca selawat saking senenge maca selawat sampai kaya apa oh nganggo ditabuhi terbang prak-brik saking senenge ring Kanjeng Nabi sampai waktu Kanjeng Nabi hijrah wong Medina ngenteni Kanjeng Nabi lambat 3 dina Kanjeng Nabi sengedan jero guwa bareng Kanjeng Nabi teka wah saanane keplok-keplok plek kaya handroan niku handroan ku nirokno kaya apa senenge wong Medina rasane Kanjeng Nabi sedo dadakan sek teko gesekan delok-delok handro gurdu krono iku tari-tarian nirokno kaya apa wong-wong Madinah nalikane Kanjeng Nabi teka padha ngenteni sampe desek-desekan kepen roh Kanjeng Nabi sok ngene-ngene iku Kanjeng Nabi dudu iku tari-tarian kadang sampeyan iso kudu iso kok handroane apik-apike kelakuan dadakno kranji ana biyen nok langgar pinggir wetan diadakno handroan sing mimpin Kasam lho diusir barek kesehatan ayo kesehatan eling kesehatan keranji sapa sing ngusir biyen handroan nok nggone langgar wetan keranji kesehatan aja nek ngurusi handroan kesehatan ngurusi wong penyakiten ngurusi wong gendeng ngurusi wong buduken lho kesehatan kok ngelarang handroan ayo eling nok desa keranji aku seeling biyen ana handroan nok langgar pinggir wetan diusir sing ngusir wong kesehatan aku ngomong opanane dalil seksine lengkap zaman iku aja ngono kesehatan aja ketukutan apa tak sampean gedeng handroan kualat sampean iso lara buduken sampean gara-gara kualat ono to handroan kok digedhingi diusir dilarang sampai buyar lha iki lho delok dalile lengkap kene iki teruse dawuhe Kanjeng Nabi wa inna aulanna sak temene luweh mulya-mulyane menungso mungguhe ingsun Kanjeng Nabi iku aksaru wong kang luwih akeh alaiya marang ingsun apane dikek takmim ya takmim tamyiz apane ndure apane salatan macane selawat wong besok sing paling dekat dengan Kanjeng Nabi akhirat iku sapa
wong sing paling akeh macane sholawat. Atian yo sing akeh maca sholawat itu efek sampingane ora ana. Nek iso satu permohonan nek penting banget titeni ya. Iki gawe jimat sampean lho aja dilalekno. Nek sampean butuh satu perkara harus kasil saknalika urusane gedene setengah mati. Contone sampean besok nek wis gedhe gak payu-payu rabi ditawak-tawakno gak ana sing ngarepi. Wedok rungokno nisan gedhe gak payu lagi tawak-tawakno gak ana sing ngarepi. Ayo gunakno sholawat kanggo ndonga. Tangi tengah wengi odok-odok Gusti Allah lantaran maca sholawat dengan susunan kata-katane satu permohonan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ping pira? Gak akeh, ping 1000. Satu permohonan. Njaluk cek oleh bojo sing ayu. Lho, njaluk bojo sing ganteng. Wis iso ditani dicekeli aja lali. Kepengin apa sampean saiki? Monggo pengen besok dadi camat, dadi bupati, dadi polisi, dadi abri, saiki diwaca satu permohonan ping 1000. Nek iso bulan balene sampai ping 7, tapi nek gek sampean durung wayahe ya. Sampean durung wayahe ndonga. Ping 1000 gak suwe kok, sekitar mek bangsa setengah jam. Niku satu permohonan timbangane nganggur. Macane apa? Bebas perkara. Timbangane prei gak melok bal-balan, ndonga awan ya kenek, bengi ya kenek. Gak usah kantene bengi sak nganggure. Satu permohonan ping 1000. Nek iso bulan baleni paling saiki ping 3. Ben sedina saiki sik sumek-suk maneh ben maneh. Lak gampang ta? Iku nek ndonga njaluk ring Gusti Allah supaya karepe kasil menggunakan sholawat. Aku sampe eling Kiai Kubien, aku sik daman mondok nok Lirboyo, Kiai Makhrus ngendika, ngono sampe maca sallallahu ala Muhammad ping 1000, njaluk sijine perkara gak kasil ketokon kupingku, temen Kiai ku ngomong ngono biyen. Sayang sing diketok wis gak ono wis sedo. Ngetok kupinge sapa iki? Wis eling-eling. Semoga video ini dapat bermanfaat bagi kita semua.